Yang sandingnya nek rondo itu pilih Rene lho. Lantone ora gendah. Iya ora ora ye. Lah ditone aku katut ora katut terus piye? Urup no urup balian Wah, gede-gede sih gue ya. Apot nih lo, bukan duur. Tak kira lah, kamu ngetani nek kono lho. Nggo, sik wong sitok apa yen nututi? Jalan kembar kae.